tumbar, mrica, polo, entek pisan. Beh, lha kuwi ajane arepe blonjo apa arepe karnaval tak sawang demit apa piye? Lah nyapa mesti ngletong kuwi. Bung, bumbon-bumbon entek kabeh iki lho. Tak yo tuku to bel. Jajal di cek iki kono apa sing tak brambang bawange. Bumbon wong lanang kon golek bumbon. Brambang bawang entek, uyah micin ya entek, Kung. Tumbar, mrica, polo, entek pisan. Beh, lha kuwi ajane arepe blonjo apa arepe karnaval kabeh kok entek. Ajane kok di apa mau guai to? Wong Wondo, wiri-wiri wong arep baris kok. Aduh gek geplung glapek. Glepung. Iya, kuwi siapa entek? Didi. Wes dadak. Iku golek geplung glapek ya. Ya alat-alat kuwi dicepakne lek nganu. Ngono ya dadakne. Kek kae nyapo wis tandu ditabrak. Ya ngono kuwi efeke wong lanang lek terlalu banyak beban dikene tugas karo wong wedok. Nganti mlaku wae nabrak-nabrak. Kuwi randu bareng iki lek ana wong mlaku ya ora minggir kok. Wae ngene gene ana wong mlaku kuwi lek ditabrak minggir wayahe. Wis aja mengebel. Ya entrana ya wis randu. Ora duwe motor, ora duwe nganu kok. Lek arep enek wong nabrak kon mundur. Wae sing petuk aku treno. Aduh gembos pisan. Suwi ora ditumpahi yo gembos. Wong yo ngono lek suwi ora ditumpahi paling yo gembos lho ya. Wes sampai gek cepat-cepatno bel. Wis wadah kabeh to? Sudah kayak telur tok. Karek piro? 3. Gek ajak gembos kok bane barang. Beda barang kaya melok gembos gek. Suwi ora ngompo apa iso ngompo? Wonge ora tau ngompo wonge ora tau dikompo malah pedae njaluk ngompo ae. Wah, ternyata supira ngompo ya sik pinter aku ngompo. Aku lek ngompo mesti kenceng, cepet, ruso ngene iki. Wis mesti ndangblek. Pengalaman ngompo perkompoan. Aja guyu bel. Supira kompono. Kompo seyek. Mosok guyu ora oleh to, Kung. Lah guyumu jae menikmati lek aku ngene ngompo kok. Gajahe ada sesuatu. Alah, aja omong ae gendang budal. Ae trene duwe cangkem ora lah omong to bel. Duwe cangkem iki gunane nggih omong karo nggih maido, terus karo nggih ngrasani. Gunane cangkem ngono kuwi. Wes. Sakmene akeh sampai. Tambah di telur. Lah yo. Amene akeh ngene iki lek dhuwit ngono, sakmene akeh kok kletong. Beh. Wis gak wis mau mambu pisan. Ya wis aku tak budal sik. Mau sing tak apa brambang, bawang, mrica, polo, uyah, micin. Wes kaya arepe karnaval. Karo geplung glapek ya. Yo, masuk siji mah glodlek. Masuk piro iki? Cek. Belok ganti klambine. Bel, klambimu ganti biru. Heeh, Kung, lambiku reget mburi. Weh, dan aku nganti kages. Yang mang klambimu rupane ijo, daftar ijo apa biru mau? Biru. Ijo apa biru? Biru. Lah iya mangke rupane biru tuwek saiki kok malih Ganti. biru nom. Lah mang sing tak sawang demit apa piye?
Ngapa? Mesti ngletong kuwi. Mbah Bel ngletong. Enggak. Ya, aku nang mburimu mengambune tangteng. Oh, gembol. Tuwek gembol. Wis tapi diresi. Sudah. Ya wis, aku kaget pedang kula nganti tak encale mbok nabrak mbok ora ae. Tuwek gembol becake. Weh, lah ya ambune tangteng. Becak wae gembol. Pengalaman hidup kok ming urusane karo perkletongan to, Bel. Kok yo liyane kletong. Jan kau yang lucu pol. Oh, anaknya nyari dempol. Jaluk dempul yo tigane to Mbah Bel, masa yo celuk-celuk bapake. Urusan perlawan yo mboke to, masa bapake panggan. Aku ra iso tak gawene dhewe. Beh, gek isamu ki apa to Bel? Bel becak e. Apa ra iso. Yo tak kene. Wong apa-apa ndak iso to Bel. Gawe dempul iki penak. Geplung glapek. Aduh. Geplung glapek. Lepung gaplek wis dikai bumbu dinyet-nyet kayak banyu panas ngono dadi. Mandang ngono ndak iso. Arep dikai banyu panas. Es panas. Aku jenenge gak iso ya panggara iso kong. Gek isamu ki apa to Mbah Boy, Mbah Bel. Wong sembarang kok ndak iso. Mandak ya wis anu gek tak gekne mbok ya rada sing cerdas mosok panggah sing lanang e. Mbok ya sithik-sithik iso. Iso aku mek mangan. Alah ya lah patrano mek gadukan. Nah ini yang ngitoni. Mbok ya sabar, kudu sabar. Musuh becak iki. Wis bumbu-bumbune iki kene. Iki kong. Nah, yo ngono ngene iki jenenge wis membantu. Kok yo meneh men wis dipritilne lomboke barang. Ya Allah, Bel. Marake sampai bolol dene mau krakoti apa piye to iki? Barang-barang nek rusak musuh dirimu. Brambang bawang Lombok. Tumbare ndi tumbare? Ben kong. Iki kong. Ndi? Ya wis. Wong ngene iki pekerjaane wong wedok to sajane iki. Apa-apa pengen karek. Siap makan, gerak alias baduk gruk. Iku kae. Wis sesekali tandang ngono Bel. Aja omong ae, gelem apa ora? Patrano duwe cangkem ora lek omong. Lek ora duwe cangkem ora omong. Ngono. Wis aja omong tak ndang tak matengne. Kok gek kowe mangan dori jurigen. Nyapa to kong jeli dempul ki? Dempul ki lek adem kumpul. Dempul ki panganan ala Ponorogo galek. Biyen jaman cilik aku kan yo larang pangan. Terus karo mbahku ki ra duwe lawuh, akhire digekne dempul ki kok geplung gaplek. Geplung glapek. Glepung gaplek. Dinyat-nyat iki engko nek wis adem baru kumpul, dadi ngumpul putu-putune ngumpul, makane jenenge dempul Bel. Oh, alah ngono to. Iya Bel, mulakno jenenge dempul.